Bocah-bocah sinau basa Jawa meleh nggih. Pembahasan kaca swidak telu. Nomor 1. Tembang pangkur iku saben sakpada ana pira? Diitung. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Iya. 7. Nomor 2. Gatra kapindho guru wilangan lan guru lagune pangkur yaiku gatra kaping pindho. Ki diitung ya. Pro, pahlawan, nundung, penjajah, nyingkir. Ana 11 karo dhewe I. Berarti 11 I. Nomor 3, ing Mataram samusul Sri Sultan Agung. Tembung samusul iku linggane susul. Nomor 4, Sekar Pangkur angrumpaka. Tembung ngrumpaka iku tegese ngrakit. Ngrakit ki ngarang. 5, cacahing wanda saben sak gatra Sekar Macapat punika aranipun guru wilangan. Saiki nomor 6. Dasa namane Bagaskara kaya kasebut ing ngisor iki kejaba Kartika. Tembung kawentar tegese kondang. Bumi tegese kaya ing ngisor iki kejaba tasik. Dasa namane Sumilak yaiku resik. Geguritan wutah getihku duwe wekas supaya njaga langgenging kamardikan. Saiki sing B ya, wangsulana Kang Patitis. Nomor 1, paugerane tembang pangkur iku ana 3. Sebutna. Iki ana kaca ing 56. Buka kaca 56. Iki ya, kaca 56 iki. 3. Iki ya, sing A, saben sakpada dumadi saka 7 gatra. B, saben sak gatra dumadi saka guru wilangan 8, 11, 8, 7, 12, 8 lan 8. C, saben sak gatra guru wilangan tiba A, I, U, A, U, A, I. Ngono nggih. Yo, saiki sing nomor 2, watake tembang pangkur iku kepriye? Iki ana ing kaca 56. Sing endi? Sing iki, sing D. Watake tembang pangkur iku sereng, greget lan srengen. Iki artine ning kene. Iki kudune 3 nggih. 3, 4, 5. Yo, babagan kang kudu digatekake nalika maca geguritan iku ana 3. Sebutna. Iki ana ing kaca swidak. Iki kaca swidak. Maca geguritan iku nganggo wewaton A, lafal utawa tata pengucapae saben tembung. B, intonasi utawa wirama kudu jumbuh karo isine. C, jeda utawa pedotaning saben tembung kudu bener lan pener. D, penghayatan utawa anggone nyurasa isine geguritan. Saiki nomor 4 iki. Sebutna tuladha tembang macapat 3 wae. Iki Mas Kumambang, Mijil, Pangkur, Gambuh. Oke, apa tegese geguritan iku? Geguritan yaiku kasusastran Jawa kang awujud puisi. Bocah-bocah kudu tetep sregep sinau, mituhu marang wong tuwa.